singkung lan jalak punya dumugi paratak binarung ketawang wigaring yasidro angan bijeng karino sangayu Batan kata wong peneng kang rawong yang ingkang ibu paring jurung pangestu dumateng Siat Mojo Temanten Putri satemah Sembadya kang jinangka basuki kang kesti rahayu kang tinemu wilujeng tanpa pambet yen Siat Mojo Temanten Putri amapak gesah bedayane ninggal Sigro pinasrahan dening para kadang padrayu lenggih uga rampe adat widi widono mangke dal kembul bogo jenar dalasan unjukan tirta wening kasimpen langkung yin sigro pinasrahan dening ing romo yang ingkang ibu nulinggih sekar kembar mayang Kalpataru Dewandaru Jayadaru kunjuk dumateng para padrayu yang pager bagus minangka gegaran pametuk tindak ira Siat Mojo Temanten kakung dalasan para pangarap pangonyong temanten ingkang beji saking Kademangan Bancong Kecamatan Wonoasri Kadipaten Madiun kukira mengku werdi Siat Mojo Temanten kalih sapare kawertaning gebyur wonten ing samudraning bebrayang ninggal sedaya gegayuhan yang gegantan Abdullah Abdi Dene Peksi curiga mengko werdi sapare ponaning Siat Mojo Temanten kalih gebyur wonten ing samudraning bebrayang ninggal tinebeno dalang sengkala rubindo durga mendak kala sirna hayu nirsangsaya satemah Sembadya kang jinangka basuki kang kesti rahayu kang tinemu wilujeng tanpa pabet paripurna anggena Rama Ibu amasraken sekar Kalpataru Dewandaru kunjuk dumateng pager bagus nyampak rayu sigro amekung tindak ira Siat Mojo Temanten kakung dalasan para pangarap pangonyong temanten kadheraken dening ing Rama Ulang ingkang Ibu wiwit saking sasana tebaswangi jujuk wonten ing sasana Panipangan jejer alon-alon lho niki wonten ing kalenggaran menika sampun kepareng paripurna Siat Mojo Temanten Putri mapan wonten ing sasana pawiwahan lan ugi wonten ing kalenggaran menika sampun kepareng samto ing gadis sampe dini kula aturi anglarapaken Siat Mojo Temanten kakung dalasan Rama Ibu lan ugi para pangarap pangombyong temanten jengkarira Siat Mojo Temanten kakung panyayah maesa ingkang nedeng lumampah nggih to kebungu Mas ya sawetawis Siat Mojo Temanten kakung sumene sawetawis diharapkan kepada temanten kakung Kecamatan Wonoasri Kadipaten Madiun tumuli bangsa kasuwukaken Sumawono Putri minangka asung pakurmatan lampah Siat Mojo Temanten kekalih dalasan Daupira Siat Mojo Temanten kekalih kunjuk dumateng sanjyaning para tamu katuran jumeneng sawetawis diarahkan kepada tamu yang terhormat untuk berdiri sejenak. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kula niki maju tindak ira Siat Mojo Temanten kakung monggo Bapak Ibu kadheraken Siat Mojo Temanten kakung dalasan para pangarap pangombyong temanten kawupaten Siat Mojo Temanten kekalih
1, 2, 3. Sasana dalem. Monggo Bapak Ibu mriki. Paripurna. Toyo-toyo kalaratna siap aja temanten kalih. Pak mriko, Bu mriko teng wingi manten, nggih. Teng wingi manten. Wiwit saking sasana tepas wangi utawi pidalemaken jujug wonten ing sasana kuwi dengan manah siap pun temanten kalih kadhi dene Bathara Kamajaya yang gantari pemoratih anjoran pinaya para hansa وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون Oye panjenengan bersang bagus Henti Ova Susanto dengan manusia kode pengantin putri binarung uno ini ketahuan ibu pertiwi inanti uanggi orang Widowati uanggi panjenengan pun ini manung ada ketahuan kanan izin karyo siap kode pengantin putri menikah binauko prakondo bisa kode pengantin putri tansa setio bekti dengan tulisan Widowati paripurna siap kode pengantin putri suntuk dan tetap damilo ingkang garwa Rondi monggo paripurna dipun sayang garwanipun poso lajeng foto Inggris itu mas poso foto paripurna kakek cinta siap kode pengantin putri ini ingkang garwa tertentu dukung dipun lolos sidra sungkem dumateng ing Rama Ibu tulih panjenenganipun ingkang pinantuk katurmatan panjenenganipun Ibu Yuyu Indah Yani dalasan ingkang kepareng anguli panjenenganipun Bapa Pinarto almarhum tulih kepareng sungkem dumateng pemandanipun ing Rama yang ingkang Ibu kasok atas nalipun ingkang Rama yang Ibu dumateng ingkang Putra Putri satemah hanjang kuwo dumateng siapa dumateng kekalih anggeno lebir wonten ing samudra budaya ingkang Putra Putri nyuwun pangestu dening ingkang Rama ingkang Ibu paring pangestu satemah siapa dumateng kekalih saged dados temanten ingkang bagya mulya ing salami nami paripurna siapa temanten kekalih singgo sumungkem diri dumati dumateng Rama Ibu tulih panjenenganipun Bapak Sumarno dalasan Ibu Sumiyato ingkang ijin saking Kademangan Bantul Kecamatan Wonoasri Kabupaten Madiun tulih titipun ing bakti kewajibane Rama Ibu ingkang angka setunggal paring jimat asma dumateng ing Putra Putri ingkang angka kalih menuntun jiwanipun saka temanten kekalih banjur ingkang kapan pungkasanira
netepi dharma sepuh ambuladul Prabayi kali sidi wong kalangan kula sampun kepareng paripurna. Kini rumanting Mbak Manten semu kedumaning kula Mas Manten semu kedumaning ibu. Putri panganten wonten mangkonipun sampun semanten putri ngantos peras mata saling pandang nggih Mbak Manten Mas Manten mata saling pandang menika monggo pilih sampun ngantos dipun ingali sepinten agungipun kaya nanging wontenipun tansah sae kaya mugi wonten samudyaning bebrayaan kulunipun pangestu Rama Ibu nuwun panjenenganipun Ibu Yuyun Darasati ingkang kepareng anyuri Kanjeng Rama sigro anampi sedaya bolapen saking asalipun ingkang putra putri Bapak menerima juga nggih Bapak menerima juga Mas Manten juga semuanya hadap kamera nggih pose foto pembeli sampun kepareng paripurna dipun tampik dening Rama Ibu Mbak Manten Mas Manten kepareng pinarengan Rama Ibu kepareng pinarenganane dene juga adi dosa sing pun dene kota tembul duka jenengan liwat unjukan tirta pening bangsa kasuwukan wis kok ya tenang ya mun kamu siap tambah gawean wis santai wae aku oke siap aku tak manut sampean arep berseret-seretan wis sekarang napa Silang ya, silang. oke siap nggih eh nanti saya pulang-pulang mau tak bawani oh ya tantangan ya iya oh siap ya sepuluh kamera Minum bareng yuk, 1, 2, 3, lihat sini. mana akan keaman Cantik sekali sayangku, ya Allah. Mbak Nindi cantik sekali, kelihatan tirus loh kalau dari jauh. Orang tapi ayu tenan, sumpah. Itu delok nang vicine Mbak Manohara ya. Gila. Cantik sekali. Kata-kata. Hah? Bingung. Kata-kata untuk Mbak Manohara bagaimana? Semoga sehat terus. Amin. Terus jobnya banyak. Amin. Dan pokoknya bagus. Amin. Puas banget hari ini. Alhamdulillah. Makasih dibikin cantik. Sama-sama. Iki klambine anyar kabeh lho, guys. Dadak gawe lho iki klambine. Sangat tinggi. Sangat iki sing nggo yo desok. Asik. Bae penyanyi to ya niki. Hea. Moga. Asik. Terus donen. Ujung siang Mbak Riri Biman. ujung siang Inza sendiri sama Sin, Mas Puto, ujung siang makin senengkan maling mugi-mugi diparingi seger waras rezekine kurang blawras mugi-mugi tambah bojo Lho. jare tak akeh bojo akeh rezeki Lha iki wis couple ngono lho wisan. dan aku kaya aku bojoku akeh Mas 10 tak saleni sampai toh nggih tapi orang royokan karo Mbak boten ora iso meteng e konco ndi ora balik pen 50 ora bakal meteng
Nyun pangapunten Mbak Rere kalian Nggih. Mbak Bilih sanjane para tamu katuran foto nggih. Oh, nggih. Foto. Pengiringnya saking pundi no? Menika saking Bancong. Bancong nggih. Leren. Bancong Wono Asri. Wono Asri. Nggih. Tak salamin nggih Mas Putu. Nggih, monggo. Tak kenal maka tak tampil. Lah piye to? Sayang. Lah wong tak sayang nek wong lanang seneng apa sayang karo aku tak sayang wong lanang selingkuh ya tak kampleng kok. Lah dalah. Biyen pengen duwe bojo apa sinden kaya aku ngerti nek aku nguyuh ngadeg langsung blaju. Kapusan mesti. Lah aku tau nguyuh Lagu terakhir sayangku. Mas, udah penyanyi. Nanti kakek ngombe es. Oke sayang, dek mau seklambi putih wis anyar, ireng ya anyar, sing iki ya anyar. LD piro sayang iki? Perdana. Pokoknya untuk teman-teman, untuk mantan-mantan, calon-calon mantan sing BB ini 150 rasa khawatir, oke? Dijamin. Memuaskan dong. Oh, sip, oke. Mbak Yu pinter nyanyi loh, cah teh dan Semare sapa? Nyanyi iso dhewe Mbak. Oh. Dhewe aku dari oneng. Lah ke lho. Kaya gayane biyen yo penyanyi hadra, tapi yo suarane fales. Blas. Ora enak api-api blas. Uro sing api ora ditokne yo. Kowe basa amar Mbak iki ketok cilik lho, kayak ketok kuru lho. Lu kayak ketok kuru. Tenan. Mas ya aku ya ketok kuru lho, Mbak. Ya jan aku seneng nek amar. Mas aku ya ketok kuru nek amar sampean, Mbak. Gitu. Dan baterai entek. Oke. Bu Bu, sini dulu. Sini dulu sebentar. Oh, harus bayari. Oke. Wes oke Cahayu, makasih ya. Sudah percaya di Mbak Manohara. Sakinah mawadah warahmah. Allahumma amin. Semangat ya. Oke, sip. Oke. Ki piye sanggulingku? Tetep ngene ae apa diganti? Apa jilbaban? Mondok jilbaban. Ya Allah mau jilbaban. Mentol sing anu lho, mentol sing Jilbaban ya. mentol sing cilik lho Mbokno. Cilik ae. Wes digawe anu Ben ae. gak anu ben gak ngelu. Sing gak ngelu. Heeh. Iki lho Mbak, tawanan Mbak. Nyambak Bu sing digawe meneng ndi ya? Alambumu witir ya Mbak. Nyambak. Iki kokilat karo Nasrina. Tunggal seneng Kalimantan. Oke, guys, sudah selesai. Tidak Jogja gak gawe iki. Iki ketok. Diwanmu ganti apa piye? Diwannya. Iya kita ganti iki. Jualnya ganti sing anu Ganti kan. saya biasa mah. Iki memang ngene lho. Iya, tapi pengawet Pengawet buatan. disemprot. Digunting ya, Guntingnya. Guntingnya mana? Ben kabut. Set. Bentar. Endang. Endang ini. Oke. Nah cantik. Nah ini. Alah kendil. Alah semak. Alah cilik dhewe. Alah ayu dhewe ya kleru. Kleru mbokku. Lembu ayu ya ora apa-apa. Alah cilik dhewe. Alah sogo. Kering ya, Pak. Siro. Ayo, sabar apa, Mbak? Sawer sogo kering. Iki nganggo klambine dhewe, Mbak. Enggak, mboten ning milih Mbak. Oh, klambine iki ya, Pak. Nanti apa? Apa iki ae? Iki ae. Mbok kae. Engko nguyu karek nyilakne. Manten ku. Kan ge gamis. Yo ora masuk dhuwure gamis. Ndelok Lah, sik duwe ta? gamis koyo apa aku sing ngono. Kayak priwet ku ireng Mbak. Kok untuk saya. Delok kaya. Udah kae lho.
Ireng dulu kayak Gak apa-apa kesilin, gak apa-apa aku ki. Bedanya kesel. iya. Kesel. Pengen main bebas. Oh pengen bebas. Udah ya mbak. Lah nganggo klambi sendiri ya wis ta. Mbak Cucu gak boleh hilang. Gak apa-apa. Iki langsung tak mbak. Cepat. Golek. Ulang kabeh. Oh ilang kabeh mbak Win. Cepat Apa nih mbak? klamine. Saya ini kayak apa kambingmu delok. Sampe nek ngantuk gak apa-apa mbak. Wis bareng. Kono ki santai ya. Santai mbak. Oh iya santai. Tenang ya mbak. Pokoknya saya mulai carry untuk tambah. Oh, tambah. Sapa santai ku. Kudu tenggok nih ku, tenggok nih. Nek rame kok bikin kono iki. Nah iya, Mbak Neni mau ngono lho Mbak Neni. Mbak, aku menggok Mbak Neni. Mbak Neni gak lurus terus. Mbak Neni, Alah iya mbak. Mbak Neni lurus terus. Kita nanti menggok. Mengikut jalan. Jan, pokoknya berubah jus.